Halo, halo. Iki aku wis rampungan. Kok tampungan toh? Rampungan. Iki sisa awake dhewe ketemuan ning kafe biasane ya. Heeh, ya. Oh ya. Oke. Ya wis. Kaki danyang muga-muga lancar ning dalan. Waduh, malah neblok iki. Oke, Mbak. Mau kasino ya? Kasino satu. Satu aja. Ada tambahan lagi Kak? Nggak ada. Remnya mau pakai cash, Tris? Wes engko karo juragane, Mbak. Oke. Tunggu ya Kak. Oke, siap. Jen, dino iki mau rasa buahnya tenan, Bos. Piye? Ngejor sama kakak. Kenapa ya? Jebulane klienmu iki anak pejabat. Lho, lah aku tuh nilai ya seneng to ya. Iya ndak ra umum. Kene iki nganti ora kok brenjoto blias. Beres nek kuwi. Engko kopimu tak tambahi. Sing tenang wae. Pokok men tenan lho. Gampang wis. Juragan ya. Ning aku arek yang kamar mandi sik. Iya, karena Angelina. Wes tiket mau Mas. Yo, sautara di. Oke, karo Doni. COD and fine. Lah di iso ngendi to? Kok yo ora mbek Mas. Kamu dari customer, bila sampean dhewe to, HP ku ngedropan. Jare sampean ki meh buka ke HP kok ra sida to Mas. Iya, Dik. Nek tabungan iki jane wis enek. Ning yo ngerti dhewe to. Rencanane Mas ki sanggung lambat. Bos, iki wis urung. Wes kuwi cabut wae. Mas, aku durung siap. Dhewe to. Iya, Di. Tapi kan kabeh iso karo mlaku, to. Sembari berproses bersama tadi. Bos, iki memorinya kebak, tak format yo. Sampean ki saiki dhewe Mas, wis ra tau ngajak dolan aku, ora tau motret aku. Di biasa iki le bales esok. Aneh kan lah yo lagi repot to iki. Sesuk nek wektune wis longgar, kita bakal keliling dunia. Rano tipe sing ra wong mergo kowe rong tau ngrasake Sana yo. yen aku kudu Dek jamak nek kowe iki ngopo to, Dik? Iki lho Mas, nek teriak ngene iki iso los. Iso lali karo masalah lan beban pekerjaan kita. Coba nonton Mas. Murah. Dek jamak nek. Sebagai lelaki sejati, aku kira tahu nganggap pekerjaan itu adalah sebuah beban. Nah, Nek Mas gelem teriak, Angel gelem kok dirabeni Mas. tenane, Dik. tresnaku sing gede monggo sia-siake muga kowe ngerti kepiye rasane
wetan kono kae lho. Ganggung terus. Ngapunten, Pak. Rak piye iki, Don? Piye to, Jok? Aku kudune iki lah ya memorine aja diformat to ya. Beh, tik jamak men kowe iki. Kowe ya melu salah janjane. Ora backup file malah pacaran karo si Angelita. Di memorine. Sik tak jibukke. Bar tak go nyandi, Jok. Aku ngerti sapa sing paham bab iki. Weh, bocah kan nyandi. Weh, Jok, melu. Weh. Sepele gitu. Dengan kemampuan dan kecanggihan IT-ku, kabeh data bisa dipulihkan. Bahkan file yang pernah tersimpan di sini bisa pulih dengan sempurna. Neng yo. Jok. Rokoke masih urung teh. Kene tak entuk tukokne sik. Jamak men lah. Kok bungang berarti Kiki? Iyo ngalah. Wah. Kudu perkara sepele iki. Berat iki, Don. Urip kok rasane kaya abot tenan dina iki. Nek ngira aku to, Jok. Kowe iki dipergawe karo wong. Maksudmu? Jobmu rak yo banter to. Iso wae iki diguna-guna karo vendor sebelah. Iki ayo golek tolak balak. Nggo uang pengapesanmu kuwi. Bajaya budal. Aurahmu peteng dedet. Gelap. Ojo nguyu. Kowe aja wangsulan. Lambemu ancang-ancang umarumil wis arep wangsulan. Mboten, Mbak. Dadi ngene. Sejatine datamu kuwi ora ilang. Mung keblasuk. Kesasar. Tersesat. Mergo gangguan-gangguan spiritual. Simbah iso ngewangi. Milio Dewi. Dukun-dukun saiki malah nganggo press list kaya ngene iki. Nah, kowe adol foto isuk model roll-rollan. Kayak nganggo diskon spesial 75% di hari Jumat. Hari Jumat tutup iki. Kayak njang milio paket. Simbah salah arep ono meeting karo Demit. Niki kula mendet paket medium instan nggih, Mbak. Iso. Mbak. Niki wonten kris mboten nggih? Ayo mesti ono.
Laku mundur lan topo bisu cacah selikur. Mundur kuwi artine mawas lan dandani laku mudhuk nalika semono. Bisu kuwi ateges njaga ladimu. Aja waton ngomong sing bisa nglarani wong liya. Saben cacah ganjil sebarno blas iki. Sing ateges aja lali. Tansah peparing marang wong sing ana sakngisor. Woi, jan matane ora duwe. Iki mau kurang rong ubengan kas lho, Jok. Nek umpamane kowe ra bengok-bengok ning tengah dalan kok ngono mau ritualmu sukses. Pengapesanmu ya iso ilang. Nek memorine ora mbok format, ora bakal kedaden kaya ngene. Ha tengah wengi kok mubeng-mubeng ning tengah dalan kaya wong edan. Lah sujono ora almarhum aku. Kuwi wong ki ora rumangsa nek diwangi. Ket mau wong kok gur nyalahke bature wae. Atik jamak men ana wong. Luweh kuwi urusana, filemu kuwi dhewe. Aku ora rak ngurusi. Kowe ngopo to, Mas? Dadi gagal sedih lho. Ngamen lu Mas ngamen. Oh, alah. Ngomong lho. Halo, Rob. Halo bro, kowe ning ndi? Aku duwe kabar apik iki. Kabar apa iki? Wis to, kek iki kae. Oke. Piye, Rob? Aman toh? Rene sing coba. Dadi kapal pecah ini. Jadi ngene iki, Jok. Dengan metode algoritma dan artifisial serta teknologi geometrik. Wes ke intine wae ya wis menteng. Intinya ngene iki, Bro. Aku ki iso mengembalikan filemu dengan sempurna. Neng yo iki mau komputerku jeblok gagal booting. Mergo yo tidak ada suplai daya ke CPU. Iki penyebabnya. Mutiar wele, hacker apa? Ra ngurus aku. Don, ini uangnya ngakon iki kabeh mergo apa ya? Jawabane ana ning kene iki, Jok. Akhirnya ketemu ya Allah. Aduh, apa ini? Oh alah. Dadi iki to. Iya. Aku wis legowo mergo kabeh iki kare sing kuwasa yen pancen